manusia jelema luih ingkang gadai akal boten sami sareng makhluk ciptaan pangeran kang liyan sebado saged bedakake antara apik lawan awon antara leres lawan sawon manusia dados khalifah ing telatai bumi sareng maksud uga tujuan urip ingkang harmoni semesta alam kudu dirawat uga dijaga aja ngan dirusak kelawan angkara murka manusia boten dados abdi ingkang mulia kelawan sang pencipta alam semesta dalikane manusia ora anggawe becik uga apik kelawan sesama hawa nafsu iri uga dengki iku sifat-sifat kang ora terpuji aja dikatuti lan uga aja dituruti penyakit hati kang bakal nyiksa diri sebab ing setuhune kabeh perlu ngaweruhi ingkang singkat yaiku waktu ingkang menipu yaiku dunia ingkang parek yaiku kematian manusa urip ning alam dunia lir umpamane wong kang lagi lelungan mung sedelat numpang seliwatan besok pasti bakal mulih maring alam gelanggengan kulo nafsin daikotul maut sewiji-wiji makhluk kang bernyawa pasti bakal binasa yang benebar pesona nirwana mandala pejo mulyo waskito digoyo bowo laksono
gabay siyang rembulan, tuk menemani malam. Kubatik bintang, hati begitu tenang. Pesona alam, romansa malam, bagai bidadari dalam pelukan. Indah dan sempurna, dalam hamparan singgasana biru, siang berdebar pesona, nirwana, mandala.